Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahi kalau kita sampun ngaos babagan masalah rukun salat sing wajib dilampahi tengene lebete salat. Kula badhe sekedhik dimilai rukun mulai saking rukun salat ini pertama niat iki mantun-mantun jumeneng kangge sing mampu. Lajeng takbiratul ihram. Terus waosan surat Al-Fatihah, mau surat Al-Fatihah. Lajeng ruku disertai tumanina, enten anteng. Lajeng iktidal tur nggih tumanina. Terus sujud nggih tumanina. Lah saniki sabadane sujud niku lenggah nggih di antara dua sujud, duduk di antara dua sujud niki hukume wajib, hukume rukun salat. Ten setiap rakaat mesti enten duduk di antara dua sujud. Niki nggih ngoten sami, kudu tumaknina, kudu anteng, lenggahe kudu anteng seukuran tiyang maos tasbih secara normal. Jadi sing wajib niku lenggahe, mboten maose, mboten waosane. Jenengan lenggah tok anteng tanpa maos napa-napa niku hukume pun sah. Pun sah. Niku paling minimal lah istilahnya. Tapi nek pengen luwih sempurna nggih ditambahi wawasan zikir. Riwayat Kanjeng Nabi kata tentang duduk di antara dua sujud niku sing diwaos napa, sing penting maos zikir. Saged sing biasane kita waos niku Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Niku doa komplit niku. Wonten 8 bisa gerakan tapi dongae langsung 8. Rabbil firli warhamni warfa'ni warzuqni. Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. 8. Nah pengin ditambahi boten napa-napa. Tapi nek didawakno kesuwen hukume makruh. Dadi lenggah niku di antara dua sujud didawakno kesuwen hukume makruh. Ampun terlalu dawa. Normal-normal mawon. Sing suwi niku sing oleh disuwina niku ruku jumeneng nggih waosan Quran sak suwene jenengan. Nek salat ijen nggih, terus ruku jenengan maos tasbih mbuking 11 mbuking sekawan dosa monggo. Terus kalian sujud niku disuweno mboten. Tapi nek duduk di antara dua sujud makruh nek terlalu didawakno. Ya normal mboten mawon. Niku duduk di antara dua sujud. Lajeng posisi lenggahe bebas. Mboten dadi kewajiban. Sing penting lenggah. Kaifa qa'ade ya apa wae iso lungguh. Ngangge lenggah sing paling utama nggih niku iftirash. Iftirash niku sing sikil kiwa dilungguhi nggih dilenggahi. Sing tengen dipancatne nggih pun pirsa sak napa sedaya biasa. Dipancat niku sing paling utama. Pak dipancatno ora iso lara, tak lembrekno ngenten. Nah, mboten napa-napa. Mboten dadi kewajiban.
Bahkan umpama ngapunten jenengan tumpuk tengen kiwa. Nah, kan enten sing ngenten. Nah, ngenten nggih. Nah, ngene lho. Ditumpuk ngenten iki tengen kiwa. Mboten napa-napa. Ya mboten aleh kesunahan hayat ngonten mawon. Tapi sah hukum salat mboten napa-napa. Bahkan kali isoke karo lenggah napa niku sila. Ya ora apa-apa. Sing penting ada duduk di antara dua sujud. Lungguhe, mboten bentuk lungguhe mboten. Lajeng rukun sing berikutnya niku tahiyat akhir. Dadi badhe niku rukun sing mulai awal Fatihah niku sampai duduk di antara dua sujud. Sujud kan ping kali setiap rakaat. Terus di antara dua sujud enten lenggah. Niku dibaleni setiap rakaat. Setiap rakaat mesti enten niku Fatihah, wawasan Fatihah sampai napa niku sujud yang kedua, duduk di antara dua sujud. Nah, mungkin pun terakhir pun posisi terakhir rakaat terakhir niku wajib ngelampahi duduk napa tahiyat akhir. Wajib kudu lungguh. Tahiyat akhir niku kudu dilakoni karo lungguh. Lenggahe kados wau nggih bebas. Kaifa qa'atin terserah. Sing paling utama nggih niku ngangge tawarruk. Tawarruk niku sing kiwa wau dilebetaken. Dilebetaken teng ngandhape sikil teng sehingga lunggune langsung teng bokong. Kadang rada miring ngoten. Niku sing paling utama ngoten. Sing tengen pancet dipancal ngeten. Tapi umpami mboten saged isoke yo kaya sing duduk iftiros Pak, nggih mboten napa-napa. Isoke nggih kalih sing ditempelno ngenten. Nggih mboten napa-napa. Dadi bebas. Sing utama kan ngeten. Nek iftiros kan ngenten nggih. Iki dipancatne, sing niki dilenggahi. Sing utama nek duduk selain tahiyat akhir kan ngenten. Niki nek saged, nek mboten saged mboten napa-napa. Ngenten nggih mboten napa-napa. Jenengan ngenten nggih mboten napa-napa. Nggih, mboten dadi napa niku batalne salat mboten. Tahiyat akhir sing utama kan tawarruk ngenten. Lungguhe langsung teng bokong niki dislebetaken mriki. Niki nek saged nek utama. Nek mboten saged ngenten nggih mboten napa-napa. Kaya wau ngenten nggih mboten napa-napa. Sing penting lungguh. Tahiyat akhir. Tenggene lenggah tahiyat akhir niki enten rukun qauli nggih sing kudu diucapne. Nek wau kan lungguh tok gak usah maca napa-napa duduk di antara dua sujud. Niku hukumipun sah. Tapi nek tahiyat akhir selain kudu lungguh ya kudu maca. Maca tahiyat akhir. Tahiyat akhir. Sampai syahadat, sampai sholawat niku tiga. Ya tahiyat. Nek pengin cekak ya at-tahiyatu lillah. Nek pengin cekak. Nek sing sempurna nggih teng riwayat Sayyidina Umar at-tahiyatul barakatus shalawatun. Kathah riwayat itu. Beberapa riwayat. Sampai assalamu alaika niku terus assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin niku terus syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna terus sholawat. Dadi tahiyat syahadat atau tasyahud terus sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad monggo, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad monggo. Sampai niku tok pun cukup saja nih. Sampai niku tok pun cukup. Nek pengin dilajengaken wa ala ali, nah niku sampai fil alamin innaka hamidum majid langkung sempurna malahan. Tapi wajibe mek sampai Muhammad niku tok, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad sampai iku tok. Nek pengen dilanjutaken keluargane Kanjeng Nabi, sholawat Ibrahimiyah,
sampai innaka Hamidum Majid malah luwih sempurna oleh kesunahan hayat. Lajeng rukun salat sing malih sabadan ini kudu ngelampahi salam. Niku wajib ngelampahi salam. Tapi sing wajib niku namung sing pertama tok. Sing pertama tok. Lan wajibe namung assalamualaikum. Kudu sampai niku. Nek mangke jenengan tambahi monggo, tapi minimal assalamualaikum. Ngono wis sah. Nek jenengan tambahi wa rahmatullah mboten napa-napa. Dan niku sing pertama tok. Sing kedua pun hukumnya makin pun sunnah, pun mboten wajib, pun mboten rukun. Nah, sing terakhir rukun salat niku kedah tertib, kedah urut. Urutane salat niku mulai awal sampai akhir, nggih. Nggih kados sing biasa kita lampahi urut. Ya ngadeg sik Fatihah sik, ya ruku, terus i'tidal, terus sujud, terus lengah, terus sujud. Nek rakaate dereng matur nggih jumeneng malih ngoten lho. Sampai mangke terakhir kudu urut. Wawasan Fatihah niki urut, surat Al-Fatihah niku ayate nggih 1, 2 terus diwaca kanthi urut. Ngoten nggih niku rukune salat sing wajib dilampahi ten salat. Dadi nek umpami di napa niku klasifikasi rukune salat niku enten sing berupa krenteke ati, dilakoni ati nggih niku niat. Enten sing dilakoni anggota badan berupa gerakan-gerakan niku wau. Ngadeke, rukuke, i'tidale, sujude, lungguhe. Enten sing berupa waosan, sing kudu diwaca lesan. Ora oleh meneng. Sing gak oleh meneng kudu diwaca. Nggih niku Allahu Akbar takbiratul ihram. Terus surat Al-Fatihah, terus kemudian tahiyat tasyahud akhir kali sholawat. Dadikan yang dari sini. Tahiyat akhir tasyahud kali sak sholawate. Lajeng sing nomor sekawan niku salam. Assalamualaikum. Niku kudu muni kabeh. Liyane niku mboten muni mboten napa-napa. Perpindahan niku lak ngangge takbir nggih. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah Allah. Niku jenengan mboten muni mboten napa-napa. Soale sing wajibe namung sing sekawan niku tok sing diucapno. Sing lintune namung sunah hayat. Nggih keterangan nek pun wajine ten kene sunah abad sunah hayat. Pun enten sing ditanggotaken rukun salat monggo. Salat sunah qobliyah. Bisa kali salat qobliyah. Nggone ora boten enten baca. Oh nggih. Salat rawatib istilahnya. Salat sunah rawatib niku salat sunah sing mengiringi salat fardu. Baik sesudahnya atau sebelumnya. Nek sebelumnya namanya qobliyah, nek sabadane namine ba'diyah. Enten salat sing jangkel. Yo qobliyahe enten, yo ba'diyahe enten. Kaya napa? Zuhur. Niku qobliyahe enten. Ba'diyahe nggih enten, komplit. Maghrib niku komplit. Qobliyahe enten. Ba'diyahe enten. Isya niku nggih komplit. Qobliyahe enten, ba'diyahe enten. Cuma masing-masing nggih enten sing muakkadah, enten sing ghairu muakkadah, enten sing ajeg dilampahi Kanjeng Nabi, enten sing kadang-kadang dilampahi, kadang-kadang boten. Ngoten. Riwayate kuat niku. Sing boten jangkep niku asar kali subuh. Asar namung gadah napa? Qobliyah. Asar namung gadah qobliyah. Subuh nggih namung gadah qobliyah, mboten gadah ba'diyah. Ngoten nggih. Nah, pun enten malih. Cekap nggih, mungkin bermanfaate. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wonten kang kathah. Assalamualaikum